Membakar lemak campur syariah Indonesia. Oe oe ya ya. Kor asadi elinge usatine odore take mantan gustu Bimanya Indonesia asik. Iya cocok asali elinge usatine odore take asal kusumanya manyae Jero lukus
Tepuk tangan untuk Desa Tegal Jeruk, Duku Tegal Pacar. Nggih. Pagetan Banjarnegara. Nggih, sukses. Oke. Wow, Pak Kades ngersaken samping gunung, Gus. Jenggleng nggih. Jaluk dijenggleng piyayine tesi lenggan apa pun kondur. Pundi Pak Kades tesi lenggan apa pun kondur, Pak? Pun kondur tapi kan dalemnya caket tenang mawon. Oh, saking dalem midhangetaken nggih. Lah nggih, pasti. Boten napa-napa. Nggih, sing jumeneng sinten niki? Yo karo jenggleng karo Deska. Yu Des. Yo, Mbak. Kene Des. Sing ora jenggleng rodongan maning. Ya. Karo Menan Nun. karo ngemi Pak Jan. Oh, sugatane warna-warna aja, Des. Luar biasa. Apa bagus? Mau nembe dok itu kon pada dahar. Nggih, Karo Jan. daging sapi. Wah iya josis. Terus Oh, ana iya. sarang kene, sarang nggonku oyek, sarang kene lah iya apa jenenge? Lah nggih. Oh. Sarang niki sing saking tiwul napa, Bu? Napa Bu mriki? Leye. Oh, Leye. layer. Nek sareng Leye. cara get kula Oyek. oyek. Nek teng wetan Mriki- tiwul. Oh, tiwul. Nggih. Itu makanan tradisional lho, Mbak. Leres. Tur nek bulan sura biasanya niku akeh. Nggih. Padha sing nyerowot dadi ora maem sego, Mbak. Anjir. Madange nganggo leye, cocok banget. Enak. Enak. Wengi-wengi ana maning mie. Mie, pop Ya. mie. Apa? Pop mie. Pop mie. Nggih. Ya. Oh, Irma ngimbrek. Jangan. Sampanmu mapang. Nggih niku Oh, Mbak ya. Irma. Ya, syukur. Nggih. Ya umpamane Madenang transit ya nuli. Bawani Des. Nggih. Sapa Des? Dijenggleng, aku tak jenggleng Des. Kaya apa coba? Penayagane ben semangat para pembalung-pembalung iki sing luar biasa lho. Najan wulan-wulanan le dadi Nggih, luar panjang ning mah biasa. tenagane pantang mundur. Nggih, rosa-rosa. Kecuali pencon, nek pencon kuwi ya sing sedengan abuhe. Khusus balungan yuk. Pengedrame diangkat. Saben bengi nyawa Monggo Pak Kades, karemane panjenengan. Maneh. Maning. Tepuk tangan go para penayagan. Nom-nom kon. nom mame be akeh Iya. rosa. Temenan. Nggih. Penggedere genjleng. Genjleng he. Sak penggambange. Kabeh. Yang penting tampil junjung. Sulinge sih. Sulingnya jenggleng didengar-dengarke. Tulit. Tulir. Engko mina metu kan suling. Bentukan sulingnya Lah niku sedarmi lah. oh kayak gue. Ya ora apa-apa. Aja dikerjani melas. Mas pelecit melas. Pelecit mecat pelecit. sing mecat sebenarnya pelecit ya. Ya ora apa-apa lah wong ngene. Saya ngarep mlebu nang Dimas Mbok Jaya. Emen. Ora apa-apa ya lah. Yen memaca Jangan enak, jangan Ir. Oh ya syukur. Sinden lah apa-apa enak lu. Jangan apa Ir, toe. Toe siapa? Kima. Oh Kima ya. Nggih, toe. Apa-apa ya enak wong sinden. Hawa adem ki nggo mangan dadi enak. Toe, toe. Gejan. Oh, tele ya. Ganti mongko iki sedekah iki.
diplenet terus kene metutung dadi muncul tok paring liyane nah kaya kuwi kok kepingin keseron kon jedor kan Ya ora ya yuk. Enggak ora kenceng malah bubar. ngono sindene rodongan uli ora tek larang khusus malam ini ya diseruput darani adem ngasih pada ledes ini hati-hati lo didamoni karo lo nyong kaya gue mikir nembetor kok kedegak bae ya tenang bae panas Panas. panas dipangan bae ora apa-apa ya didamoni Balenilah. panas enak Iya pancen enak. des gambar diri nyong mangan malah kok Ora lah. Kok gampang. panas Panas. mangan roti entek 5 Serah temen. dong hawane kok ya Oh nggih pancen. Mangan roti. Entek 5. Salat ngaji jaga agama. ana brambang sak sen 7 Ana brambang sak sen 7 berjuang di mene maju. yen brambang sak sen 5 Ana brambang sak sen 5 berjuang bangun negara. Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi tetap satu. Tepuk tangan untuk Luar Indonesia. biasa, nggih. Panas udan Panas udan panas aling-aling capek gunung. Nadyan wadon sarata
kanthi lelagon Caping Gunung. Mugi-mugi para warga wonten ing Tegal Jeruk mriki tansah dipun paringana kasehatan, kaberkahan. Ken. Gandhe kanggo niki nang awang-awang. Ngamboro ing awang-awang. Hedek langit ya, Ken. Resis nggih. Awane main. Main. Anyes. Ganti yang dadi wong kene manak bae member. Mulane ora dadi wong kene. Iya. Meski dadi wong pacar penepen wis telu. Main manak kan? Main. Lara pura. Ora. Enak. Enak banget. Bundar Mbak Kenti. Sampun. Menawi sampun monggo menika nyugata dareng para pisepuh. Bawa ngimpi ngamburi ngawang-awang dadi impiane para warga kepengin nimbali awake dhewe sak kanca rombongan sampun terlaksana. Tepuk tangan. Ngamboro ya member Wiwin bareng kanggo nang kene beda diuli pacar. Ya kan nggo sejarah Win. Nyong gemien melu bawor pas kanggo nang haring Tegal pacar. Dan nyong dijujukna mobil nang pacare. Ya pas Win. Niate janar meng dieng lho. Dieng. Pak Gino malah tuku mobil Pajero. Pajero ki? Iya, panas jaba jero. Oh, rake sing penting Asiana robot ayem. Aman ya, Lek? Tenang bae Gino kan pendukung ya, Gin. Iya. Ikhlas kan Lek Gino. Iya. Eling-eling Gin catet pokoke Tegal pacar ya. Nano. Bebasan tanpa Denger Irma lagi saya aduh miku tapi anak harapan balen ya Gus Meko rame temen goja main ora apa lagi gila baik iya. si Gus ngono bagai rujuk mubeng miberi ngiteri jaga ngulahan doro lembarangu gai harapan ketungkul ngumbar memang jodoh tidak kemana memang iya betul bener arep ngantek ngimpi jodoh tidak kemana iya satema umpak menemci menemoluro no wis gino wong ngimpi memang jodoh tidak akan kemana betul tadi bangane bingung ya luwung teklek kecemplung kalen bangane golek luwung balen terus salaman Gus karo Wiwin kalene patat tok
kenengan ya. Ya ampun. Yo. Mimpi nggih. Srepet impiane raga siti gandes luas wiragane Loro. Impian yang sudah tercapai. Impiane iso tercapai, Mbak. Engko ben panenane apik terus nggo tuku gelang kalung ya, Mbak. Ya, dangdute gelang kalung. Celengan. Genti Wulandari, mugi-mugi tansah dipun paringono sehat. Amin.